Ah. Awake takok sing kuwi opo. Yo kono kuwi. Lulus tau wis aku. Lulus. Lại đâu chả rõ. Quá là hú rồi. Nó có chừng. Giờ đúng rồi. Thác nó. Seru enten mobil internasional kayak Pak Mingan. Oh, pergi luar sini sih. Nggih. Ini aku di dalam. Taman Jogja Sedika. Enten mobilnya mungkin kayak enten anu, memang sudah kekuatan.
dan bulan apa gitu. Sana kenyangan. Banyak ini. Ada pundi kan itu. Tuh kok tau ngate ningali. Pundi to? Iki kanten kacine mili lho. Tempat jeneng ningali itu. Nggih. Medale nggih mriki wau. Nggih. Kali sumber-sumber boten apa. Gua niki lho etane griya niki mengke kan enten dalan munggah ngene lho. Ini anu margi alit kan. Nggih. Iki kacine wis niku lho. Kelingan planting niku. Mati alit niku. Senes lho iki lare niku kan enten pas etang planting enten kacung to Mas. Oh, gini. Nggih. Nah niku lho. Niku kan kacung miri. Ini kan ben tahun kita nggih. Ben tahun niku nggih saya. Apa barang? Iku kertas. Nggih lho mboten anu. Nggih Pak nek teatri niku mboten kertas to. Nggih kita mau jalan ngoten terus nek tiyang niku. Niki niki namung nek Sinten nek tiap tahun mboten Kang Bro. apa nek? Tiap tahun Kang Bro sinten Kang urip-urip. Ya to ning mari. Ini adrane mriku mboten Nggih nek bayar selo ngoten niku. Juru puncine nggih Mbah Mul niku. Mbah Mul pundi to? Mbah Mul niku mau nek sing antri niku lurus niku wau. Nggih ketang wis celak jalan. Kan mboten wonten sakniki. Dan teng wono tiyang ngene enten. Jam tunggal griya. Duka pintene kok dinten. Nek Pak Mingan pun wis madosan. Mboten kok iki kan ngenten to. Nggih dene ate ngene Pak Mingan ngoten tapi supe kok. Iki kok ngoten to. Enten iku kan tenan. Sak derenge iku napa ngoten enten atus punden napa. Enten pundi? Celake Pak Mingan to. Nggih ngoten. Celake Pak Mingan. Sak derenge iku Derenge Pak Mingan ten kuburan sing anu kok. Ngene lare dicik mbiyen kan. pundi niku. Enten pundung ngoten. Duka lho ngoten nek siyen ngaten nggih nate ngoten ngeten iki mboten ngerti ta. Asli pun riyen nate enten kuburan lawas ngoten niku. Kuburan saji biyen. Sayanti kono lore kono. Lelas mriku. Duka nek Pak Mingan semerep. Nek Pak Mingan sing gadah tegilan sakniki nggih Mbah Mul niku sing Mbah Sitine. Oh. Wong pas liwat ngoten nggih enten pundung inggil ngoten. Mripo ngoten pas iki mati mripo ngoten. Kali-kali Pak Mingan niku cerak. Sak derenge. Nek sekitar ya kuwi. Arep jalan kuwi. Wis Mbah Nun sangat. Sarpreng nih, nganten sarpreng nek. Kok jane kok pun kok. Dalu bosur-bosur ngoten kok. Itu ya. Pundung niku lemah mundung ngoten Nggih, nggih, Ras. Niku nggih enten anu celak spreng ngoten. Celak preng. Nggih. Oh. Sak derenge Pak Mingan nggih. Nggih, sak derenge Oh, Pak nggih, Mingan. Ras. Apa Mingan atau ya mundung. Nggih, mriki kene Pak Mingan, mriki ngoten ten lemah mundung. Oh, nggih, niku lho. Nggih, nggih. Enten apane kinten? Nopo kula namung anu to ngoten niku aja si celah sepuh iki namung ya. Niku mboten. Nggih. Namung nyekar gitu. Nggih. Nggih, Mbah Nun sangat Nggih, parang. nek mboten ngarah. Mbah Nun. Iki lho Pak. Dalan e. Wet apa mancing? Lanting apa to? Ini juga ini. Iki lho. Wet sing gedhe man iki ya. Heeh. Omahe lore cedhek ngono lho.
Kayak ketoke lho, masih delok fisik. Kan eneng gitu, ibu rampen. Si tiopen nek cok bakal. Nek dari sini itu apa? Waduh. Mbah. Pak anu iki, cok bakal. Apa iki? Mbok apa ngolah liang. Betul kok. Iki ora ngeroh lho jenenge danyang apa sik golek info iki. Posisi mbelik dhuwur lho iki, daerah Watu Agung. Ngoten kajing-kajing niku lho. Kajing-kajing biasane didamel. Ya apa namungan? Niki nenten kajing Niki lho anu danyangan danyangan. enten wite. Miri iki to. Nggih, miri. Ya apa ini jenenge mbok aku ora ngerti lho. Oh, ngoten. Ya aku dhisik roh ya ngono kuwi. Pun ngoten niku nggih. Ya ora ngerti aku jenenge. Oh, nggih tasik enten sing mriku ngoten niku. Ora ngerti apa ning rumah. Miri kene kok. Ning desa ngene iki melek apa selan ngono kae diresiki. Nggih. Oh, pas selan ngoten niku nggih. Resiki padange ya ora ya ditoknya. Oh, berarti niku bekas selan nggih niku saya ini. Iya, mari selan. Ya wis setahun sepisan ya pas selan ngono kae diresiki di padang. Nggih, nggih mboten ngono apa. Nggih, suwun. Nggih, sampun selah nuwun. Leren sik. Selah nuwun.